Sumpah layanan Indomaret ngerosok janggal nemen. Kenapa, Pak? Pelayanan Indomaret janggal nemen. Kenapa? Apa kan golek rokok pepakanan nang Indomaret ngarep ya karo tuku banyu ke tak bayar nganggo duit. Kasirnya tak ngomong aja ke pelayannya, Mas mau nungguin setruk. Mungkin apa sehat kayak gini nungguin setruk. Kurang ajar nemen tak amuk mama dugol nemen. Ya Allah, Pak, aku tuh setruk kayak kue. Lah si setruk apa? Setruk sing mbok bayar kae lho. Lah wong rokcok ngomongnya, Mas mau nungguin setruk, kenapa pas saya iki nungguin setruk? Sampean wong kuna sih ya, teng biyen dudu nganggo setruk sih ya. Nota kae nota lho, ya Allah. Nota apa sih? Kayak papa kan tuku ya, kayak sing secuil kayak lho Pak, kan metu ya. Lah kue nota kue setruk kue. Ya wong kayak ngomongnya Mas mau nungguin setruk, gedine papa dugel lho tak abri ku mau dipisah dening mbok karo Mas. Wis Mas aja ribut ya. Nang ketemu nek wong kuna, kowe angel wis. Ngomongnya setruk nang dongan ngomongnya kuir, apa nota, kwitansi. Mas mau nungguin kwitansi ngono.